Astra Profesional Audio Putri Cahaya PC Multimedia. Opo wis ora kelingan sumpah janji mung marang sinek senin tang rembulan jarine tresnamu mung kanggo aku wis nganti telur ketika nanging slira ora kirim warga. Tresnaku kang tulus suci Rambo Joko malam mblenjani Apa pancen wis nasibku kudu bisa antara sliramu senadyan abot jroning ati nanging aku ra bisa konjeli lilo atiku wis lilo senajan batin ku keloro-loro nanging aku ra mergo atiku wis kepacut tresno wong ayu piye Mas Rudi wis tak tilake kemana lo sliramu gandeng marang wong liya wong ayu lilo tenan estrane awas lah Apa wis ora kelingan sumpah janjimu mung marang aku asine kesen lenang rembulan jarine tresnamu mung marang aku wis nganti telur ketika nanging slira ora kirim warga saiki wis mulya kowe malah gandeng wanita liya ora nyono ora ngira kowe medhot taline asmara tresnaku kang tulus suci Rambo Joko malah mbok blenjani
loro nanging aku ora kuwowo merga atiku wis kebatut tresno. Matur sembah pun Mbak Iis wis kepareng derek rencaki.